kan kina kinase, sugeng pepanggian malih kalian renungan patinan ki toro, rebo songlas februari, kahlehebu selangkung, renungan meniko kasihabakan, tini pendita Yahya terta perwita, dan kulolarni saking pepantan golo. Renungan tinta meniko kapan saking luka sulat ayat tiga sesuci iku soko jero ora mung sing ana Lukas solas ayat tiga dosa pitu seket kali lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun sewu sangang atus sangang sekawan kamekatan Gusti Barang wis rampung inggone memulang Gusti Yesus banjur diaturi dahar ana ing omahe wong farisi. Panjenengane nuli tindak marana serta dahar ing kono. Wong farisi mau gumun banget nalika weruh Gusti Yesus dahar tanpa wiji testa dhisik. Mulane Gusti Yesus ngantiko, "Kowe wong farisi padha kulinong ngasai jabane mangkok lan piring, nanging ing jero atimu kebak gagasan-gagasan rudo peksa lan piolo. kowe wong bodho Gusti Allah sing nitahke sisi njaba apa iya ora sisin sisi jero uga Isine mangkok lan piringmu kuwi sing kudu kok enehake marang wong miskin Sono mengkono kowe bakal dadi resik sakabehe Siloka kowe wong Farisi awit pro 10-ane asile tanduranmu selasih ing lan sarupane Janganan kok bayar nanging padha nglirwakake kakilan lan katresnan. Wong kowe siko dudune kok disikake tanpa ngirwakake sing liya-liyane mau. Slogo kowe wong Farisi ana ing sinagoge kowe padha seneng lungguh ngarep papan sing sediaake kanggo wong penting lan kowe seneng diurmati dening wong ono ing pasar-pasar. Siloko kowe. Kowe kuwi kaya kuburan sing tanpa tenger. Sing ida-ida dening wong merga ora ngerti yang kuwi kuburan. Ana Pak para ahli Taurat sing ngatur marang Gusti Yesus, Guru, panjenengan ingkang mekaten menika ugi ngremehaken Datang golongan kulo. Dawuh Gusti Yesus, Kowe para ahli toret, kowe uga wong Cilaka. Kowe ngemotake momotan sing abot ana ing pundake wong, momotan sing kowe dhewe mundhumu senajan mung nganggo driji mu wae. Cilaka kowe, kowe padha pas pesareane para nabi sing ndek biyen disedani dening para leluhurmu dhewe. Dadi serono mengkono kowe ngakoni yen kowe karutsu opo sing dilakoni dening para leluhurmu sebab iho pancen leluhurmu kuwi sing mateni para nabi mau lan kowe sing bangun pesareane awit saka kawicaksanaane Gusti Allah mentiko aku bakal ngutus nabi-nabi lan rasul-rasulku saweneh ana sing bakal dipateni lan liyane meneh bakal ono sing dikuya-kuya. Nandelo, gethee para nabi sing wis kawutahake wiwit nalika bumi katitahake, iya wiwit saka gethee Abil nganti gethee Zakaria sing dipateni ana ing in antaraning Misbail lan pedalemane Allah kabeh bakal ketempuhake marang golongane wong Farisi lan para ahli toret iki. dilok kowe para ahli torat kepodo nyetel kuncining kawruh bab torat nanging kowe dhewe padha ora ngestoake dawe torat mau malah wong sing kepingin weruh isining toret, sing sanyatane padha kok alang-alang. Haleluya. Amin. Kanggo wong londo ora ana bedane ulung-ulung barang marang mulya nganggo tangan tengen utawa tangan kiwo, nanging kanggo wong jawa nalika ana wong enom sing ngaturake barang marang wong tuwa nganggo tangan kiwo, iku bakal disebut bocah sing durung jawa durung mudheng lan ora ngerti tata jane apa bedane ngulungke nganggo tangan tengen lan kiwo? apa mergo tangan kiwo, iku kanggo jawi disebut tangan singreket sing, ora resik lan ora apik Angkun uga ana tata cara tata cara sing miturut wong lu iku patuttumoto lanpecci nanging sene ora ana dasare sing gendah wong tata cara sing diwarisae lan ditopo tanpa nitiplik di, sawwa nalika ana ing ay wong Farisi Kristius diaduri di, dahar lan gawe gumun wong Farisi amarga weruh Gusti Yesus dahar tanpa wiji asto dhisik. Pranatan bab sesuci kang kaulangake lan katindakake dening wong Farisi iku litik banget. Nalika nampa panyaruwe saka wong Farisi, Gusti Yesus paring wangsulan. Logine wong Farisi kok tibetke resiki sing jaba, toto lahir kamangka sing penting iku sajrone ati. Sasuci asto nalika badhe dahar iku sanes peranatan agama. lan sanes perkara sing wajib katindakni. Minangka ahli lan guru tradisi satengahing bangsa sing kudune luwih dikatekne iku bab babaraki ka marang para rondo lan wong marat. dicekake keadilan dan kayeten dan tadi tulodo anggori lati lanngeorake diri ora marah golik akurmtan soko saddulre sabongso pasaman keelengake supaya tanah nyuraos lan nitiliksa perkaraperkara sing katindakake padinan lan wis dadi tada cara singti anggap lumrah patindake ing pasbungngani gumanti malah tata cara iku ganggu jeksani lan ngakimi wong liya. Ito mong bisa nyawang sing ana njaba, amangka sing ana jero ati muga kudu diteliti. Yen mung ngatekani rasa sing ana njaba nanging orang ngrasa jero ne. Iku kaya dene perawan sing durung atos, wis wani dolan dan sawi-inginprakgi minyak wangi bukuran lan nganggo bengis. Gusti Mirsani lan niiti priikso sing ongsaron ngati Ramung sing katon meripat lan bisa digawe-gawe kamongngka lamis lan ngapusi. Amin Tuntonan kanggeny Raos. Waci menika basaman Kikaji Puruantorro, Nindakake orientasi pengenalan bakal jalan pendito. Kados pundi cara kita bisa nitipeksa lan yuraos sing ana ing sajroning ati lan panganggenan. Ora mung sing bisa disawang utawa dir soko bakal jalan pendito sing nindakake orientasi. Sumangga kita ndonga. Dhumateng Gusti, kagem winulang Sagit nyimpen lan ngeraus-ngerausakan, manah, inimbang lairake, banyarwe, nopo maleh njegsanis, sardereksanis. Mugi kaulo sagit tan sasa suci, saking lebat, saking manah, lan pengangenangan, subatas ingkang kangkawat dalakan, ing pitembungan, lan tumindak, menikau gilesik, lan suci. Kuatkan dalam asma Gusti Yesus Kristus, Kau Haleluya. Amin.